beserta keluarga besar sungguh luar biasa atas kebersamaannya. Insya Allah berjumpa lagi di lain waktu, di lain kesempatan pokoknya. Semoga puas ya Mas Kubret. Iya, amin. Main nang kene sedina kaya 3 dino aku, yakin. Awake iki remem. Ya ora apa-apa, wis resiko. Langsing. Tapi seneng aku. Heeh. Gobias tanpa senam. Iki cerik tenane kerja tenan iki. Heeh, seneng. Iso ngene wae meneh. Pur sayange Iya, Bapak bener. Keling iki sore-sore. Iya, bener. Asli Dadi harus. semangate kurang mau, Pak. Iya. Jel nek ke jam 2. Aku rak dolanan HP mau nek ke jam 2. Saya punya balungan kiri. Kowe sing anti-anti bebrayan tekan ning pati jebule blenjani janji kabeh iku mereka kahanan sing pesong kebutuhan aku kerja isuk sore nanging kowe sambat wae jarimu balungan kere apa pancen wis nasibku Nasibku piye kudu pisahan karo sliramu jarene arep nampa apa arane nanging nyatane kutune kowe ngerteni piye kabeh mau tresnaning Gusti Gusti senadyan aku wis oke masyaallah. Oke, kembali kasih sungguh luar biasa. Radede utang bae radede podo kredit ayo ning banget kabeh mereka aku kerja isuk sore nanging kowe sambat wae jarimu balungan kere apa pancen wis nasibku piye kudu pisahan karo sliramu masane jaremu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnoku mbok sepele utune kowe ngerteni piye kabeh iki tresnaning Gusti Gusti senadyan atiku buka jaluk donga len ibadah Gusti sing paringi berkah apa pancen wis nasibku Mas Pon nasibku piye kudu pisahan karo sliramu
aku mbok dopelenge pengen sineng ison ngerteni piye kabeh mau tresno ning Gusti ya Gusti senadyan atiku bubrang Gusti semaringi berkah senadyan ati wis bubrang jaluk ngene ibadah Gusti sing paringi berkah Bapak tuku gedang Alhamdulillah, terima kasih untuk dari vokalis Asri Musik ya. Satu tembang balungan kiri tentunya sekaligus mengakhiri jumpa kita pada sore hari ini. Dan sebelum pamit undur diri, kami mewakili atas nama Bapak Made ataupun mewakili dari kru Asri Musik, mungkin dalam menghibur ataupun ada tutur kata sekiranya kurang berkenan yang disengaja maupun yang tidak disengaja, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan saya akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.